monggo Pak Kesi niki sampure kali Pak Marti sampur jaipongan niki Pak Tut Cak mboten ketinggalan sampur niki sampur panjenengan ser Cih gede bon latar panjenengan salam kaki Ibu Supriyati ya. Kita salam kaki Ibu Supriyati saking Bapak Supriyati duduk sepisah malah kaki Ibu Supriyati berangkat Kutu wadah Eka
sekar soe. Salah tawe cilin, sapa bisa ngalakone. Insya Allah geti Allah ijab baik. Tegalan juro di Padang Wedhus. Wedhuse Pak Priyot nggih, Bano. Mbok kira gambar apa? Gambar ombak belimbing. Aku seneng dek kembangnya belimbing. Ayo pon dosing ilik marah gusti kang pepare. Sawah juro helak gendong berirang kembang opo kembang kembang pelati aku senang dek kembang. Supaya urip